Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasalunaka madza yunfiqun qulil afwa. Kadzalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Kowe takok apa sing perlu diinfakno yaiku sing keluweh sangka kebutuhan. Wa yasalunaka lan takok semua akeh ing sira Muhammad madza yunfiqun apa yunfiquna infak sapa akeh. Ema kudu tegese ma iku pira kudu kadare madza yunfiqun. Kowe ngucap sira Muhammad anfiku infaq sira kabeh ala fa'in kelebihan. Ail fadilah dise sing luwih anil hajat disangi hajat. Wala tunfiku lan aja nafakone sira kabeh mak ing perkara tahtajuna kang butuh sira kabeh ilahi maring. Wa tudai sertane nyak-nyakno sira kabeh anfusak. Wa fi qira'atin bi rafi bi taqdiri wa lan takdirno wa. Dadi kul al afu dadi wa utai ma yunfiku niku al afu luwiyan. Oh, bagaimana nih nyepuro? Repot nih santri. Jadi santri rata-rata ilmu pas-pasan. Kulo niku ngetes, rata-rata santri nate ngaji, tak kon maknani ning surat Rahman ora ono sing iso. An-nadbu was-sajaru yasjudan. Nah, kalau sering ngomong, mumpung eling. Di kelemahane wong Islam terutama santri, iku nak ono lafaz terkenal malah salah. Kaya al-afu terkenal maknane apa? Ngapura. Padahal ning kene kelebihan dari hajat. Sami kok kemarin, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Padahal artinya takwa itu menjaga diri dari minta orang. Lah padha dengan surat Rahman ki sami. Jadi Ar-Rahman 'allamal Quran sampai terus wan najmu wasyajaru. Wan najmu makna terkenal ya, Pak? Bintang kan? Nah, pemana nih bintang lucu ning ngene, wan najmu te lintang wasyajaru lan wit. Iku ya sujudan padha sujude. Apa hubungane wit mbek lintang? Quran itu punya tradisi kalau gawe cerita niku munasabah. Ini misalnya mana nih bintang nggak lucu, warna najmu tewet apa? Bintang wasajaru yasjudan. Sing bener maknane teng mriki niku wan najmu utewet sing tidak berbatang tadi. Jadi najm artinya mala saqala minan nabat. Satu tumbuhan yang nggak punya apa? Yang nggak punya batang itu najm. Jadi wan najmu utawi mala saqala minan nabat wasajaru lan wet yasjudan. Artinya ini sebagai peringatan kanggo wong alim-alim setengah kaum Mustofa. Jadi nak maca Quran itu beda mek maca kitab. Nak kitab itu menghindari lafaz gak populer. Karena dia sudah punya bahasa istilah sehingga dia pakai bahasa yang standar-standar saja. Nah Quran boten, Quran diturunkan di lughatil Arab. Jadi selama secara lughat itu mungkin ya dipakai. Beda dengan karangan fikih karena terikat oleh istilah. Jadi semua karangan kitab itu terikat oleh istilahat. Nah Quran boten. Misalnya kalau sholat cara fikih ya aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muftatamatun bit taslim. Tapi nek cara Quran sholat artinya iso donga, iso sholat tenanan, iso sekedar kados tengene washolli alaihi inna sholataka sakanun lahum. Jadi donga Muhammad iku sakanun lahum iso ngayemno wong akeh. Mulane Allahumma sholli ala Muhammad artinya donga. Tapi nek fikih boten saged ketika utliqati sholat ya artinya napa? Sholat yang ma'rufah itu yang kita kenal. Paham ya, bro, ini ya. Jadi Quran itu diturunkan pakai lughat Arab. Selama secara lughat mungkin ya dipakai. Itu beda dengan fikih, dengan kitab usul fikih. Dia terikat oleh istilahat. Cara bahasa yang kayak terminologinya itu sudah punya bahasa bakune. Paham ya? Jadi kados wan najmu syajariyah judan artinya apa? Nggih, wit sing ora tanpa batang. Dadi kados wingi sering dikidalil. Fa inna khairaz zadi taqwa. Api-api sangu takwa suwe. Pede keliru. Percaya diri keliru aja kacau. Ya ini Mustofa bareng kasus kabeh. Fatwa pidato ora gelem sinau. Wis ngerti nak ngiyai ora tambah ilmu Mas Bro. Wis ngerti nak dikekno wong ora gelem tambah apa? Ilmu agak lucu. Kula sing ngalim nek sinau. Apa ningali surat Rahman itu pinten? 27. Nah, kula goleki cepet. Nomor berapa? 39. Oh, 440. 440 nah iku. Nah niku kan. Menjadi iki kadung kula mun ngomong iki ngaji ngalim dadi. Ngaji dukun ya kok iki dukun jenenge mirip aku. Napa maca Mas? Wan najmu wasyajaru. Nah, ini kan artinya wan najmu bener kula to mala sakola minan nabat. Di Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an, khalaqal insana 'allamahul Bayan الشمس والقمر بحسبان terus والنجم والشجر artinya napa? ما لا ساق له من النبات. ما iku perkara لا ساق kang ora ana batang iku maujud له keduwe من النبات. Jadi tumbuhan yang tidak punya batang. والشجر ما له ساق yang punya batang. Jadi tetumbuhan sing batang kayak kangkung barang. Lah wit ya kaya wit klopo barang iku jenenge شجر. Jadi wong Arab nak muni wit klopo شجر, nak muni kangkung apa? نجم. Tanduran yang merambat. Kang napa? Merambat. Oh, merambat. Iya, kangkung barang ya sekarang. Lah nggih justru itu karena lafaz ini terkenal potensi apa? Salah, makanya sing hati-hati, justru terkenal rawan salah. Ini kalau terasakan يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. لعلكم menawa sira kabeh تتفكرون iso mikir sira kabeh. Iso mikir في أمر الدنيا ing dalam urusan dunia والآخرة lan akhirat. Jadi semua itu diatur biar kamu bisa mikir. فتأخذون mongko ngalap sira kabeh بالأصلح kelawan sing luwih maslahat لكم keduwe sira kabeh فيهما ing dalam أمر الدنيا والآخرة. ويسألونك lan takok sira kabeh sapa wong akeh ك ing sira Muhammad عن اليتامى saking urusan cah yatim. وما lan perkara ya. Terus يلقونه napa تلقونه ini? لقي ya. لقي ya. يلقونه kang padha ketemu sapa sahabat ing ما من الحرج saking sumpek في شأنهم ing urusane yatama. فإن وكلوهم mongko nalikane masrahno sapa sahabat هم ing yatama يأثموا mongko dosa sapa yatama. Kok وكلوهم terus badu wau alif kaf. فإن وكلوهم mongko nalikane nyampuri mangan, sing bener nyampuri mangan mana فإن وكلوهم mongko nalikane nyampuri mangan sapa sahabat هم ing yatama يأثموا mongko dosa sapa sahabat. وإن عزلوا nalikane mecat sapa yatama ما ing perkara لهم keduwe yatama من أموالهم وصنعوا لهم طعاما وحدهم terus فحرج mongko iku repot, فحرج mongko iku repot. قل ngucap sira Muhammad إصلاح utawi apik لهم maring yatama iku خير ku apik. Kulo niku bingung iku lho, Mas Pur. Bingung nerangno ayat madaniyah ngaji mbek wong pemula. Ngeluh. Jadi kulo ni standar ngaji wong alim, mbok paham ora paham, aku nerangno standar wong alim. Jadi betul sampean aku ngalim lho maksudnya. Jadi betul sampean aku wong alim. Nah, sampean wong awam malah tak kei ijazah mlebu swarga wis enak aman. Salam tempel akeh. Ijazah rong ayat mlebu swarga. Salam tempel akeh. Ketemune per sawulan. Dikei nakalan gitu reko. Mulange per wulan. Ngelmune mau rong ayat. Utusnya berlebihan salam tempel wah dibejo. Mlebu swarga tenan muga-muga. Tapi ya tetep apik timbang markai markai tetep apik kiai toreko. Tetep apik kiai toreko. Timbang kula lah apik kiai toreko. Tapi ngalim kula ini toreko ora pati ngalim. Hukum dia tem kromo. Ah, niki kan pun kula baleni niki, niki ijtihad. Ini wau kan Allah ngendikan. Kabeh iki wis tak atur. Mergo ben kowe iku iso mikir لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. Ben kowe iku iso mikir urusan dunia sing paling maslahat iku piye. فتأخذون بالأصلح لكم فيهما, kamu bisa mengambil apa yang terbaik. Paham, Kang Romanto? Ngambil yang terbaik. Contohnya ngeten nggih, misalnya kowe duwe duit kelebihan itu kata Allah harus ke orang tua kamu. Terus kamu kalau sedekah itu yang lebih dari kebutuhan kamu. Misalnya ono wong berlebihan nopo muni ngene, lah nak ngenteni luwih agak sida sedekah. Masalahnya ngeten lho. Ketika kita mensedekahkan orang lain, misalnya sampean berlebihan nyumbang madrasah, nyumbang masjid 1 miliar. Neng omah karek duit 2 juta. Ini yang menjadi masalah. Mungkin masjidnya jadi itu, tapi anak merasa sekolah. Jadi dari satu masalah pindah ke masalah lain. Mulane Nabi ketika ada yang tanya dengan jihad itu akeh rondo. Mergo angger jihad mati keok itu rondo. Ya, tapi ki ngoten, ngendikane Allah, perang zaman itu terutama ini zaman banyak pembantaian, intimidasi, zaman hukum jek dereng ditoto. Rondo iku jek apik. Artinya rondo iku jek apik, kowe ora kafir. Nek ora perang malah ora ono rondo, ora ono sing lanang pisan entek kafir. Wong kafir iku استئصال. Dadi wong kafir iku nak bunuh lawan استئصال, dihabiskan semua. Jadi misalnya Kita ini semua perang ninggal bojo. Kemungkinannya kita mati bojo rondo, cek apik iso dirabi Romanto. Tapi nak kita ora perang kabeh. Zaman itu lho, zaman Nabi. Ya dibantai kabeh, ora bojone ya sing lanang ya anak-anak, malah entek total. Orang kok lebih baik gitu. Artinya itu tidak perang itu tidak lebih baik karena apa? Terbantai kabeh. Tunggale kok ngeten, ana santri tukaran mbek maling, ana wong terkenal geng nuakal, santri be perang bajuan. Iki misale ning Poso utawa endi wae sing kondisi lawane sampean ku pede. Sampean ngalah, niate ngalah ben selamat. Tapi justru sampean ngalah potensinya hanya terbunuh. Ketika kita tidak melawan, potensinya hanya satu, terbunuh. Tapi dengan kita ngelawan, potensinya menjadi 50-50, bisa membunuh dan terbunuh. Dan itu lebih baik, ada rojak. Dalam konteks yang harus perang, ini tentu saja dalam konteks yang perang sudah harus. Jadi gak iso sampean bayangno zaman sahabat nganggo logika saiki. Kok perang bareng tuh dunia sampai apa ya, berbanding dengan antar umat beragama ya apa-apa. Nah saiki pancen iya, santri yo paling khusuk, pondok paling sufi kok sedo diri, aku lan udah kok Cina, nyen saiki ora usah dikampanyekno lah, prakteknya orang sudah berdampingan antar umat beragama karena ya zaman berubah. Sehingga bayangno perang itu dhisik angel. Wong saiki lho ngono. Wong saiki ngau kancanan Cina apik-apik, kulaan kuwi ning Cina, malah nek utang wong Jawa ora dipercaya utang Cina dipercaya cangkemmu. Kok perang barang lho apa itu? Nah, irin mboten, memang kemungkinannya model tentara kalau nggak nembak ya apa? Ditembak. Nah, ini kalau cerita, makanya ini jari Quran la'allakum tatafakkuruna fi amri dunya wal akhirah. Saya menyangkut cah yatim. Cah yatim nggih ngoten Kang Fuadin riyen. Jadi sahabat itu wong soleh. Jadi nak deloki cah yatim sugih hormat iku bingung. Nak ndekne ngekeki mangan total cah yatim ora kuat, ndekne dhewe urip wis beban. Nak ngambil saka harta warisane cah yatim nggih ngrasa dosa. Wong wae cah yatim kok tak pangan. Iku jenenge fa in wakaluhum ya'samu. Wa in azabu ma lahum min amwalihim wa sana'u lahum ta'aman wahdahum faharajun. Monggo iku repot. Jadi kalau sampean kumpul santri, njaluk dhuwit ora pantes. Santri mbok jaluki dhuwit. Lah nek mbok biayai dhuwit iki sak sugih-sugih biayai. Ya bangkrut. Dimulai riyen mun enten karo Manto, masalah-masalah ijtihadiyah yang batin ini, masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wa yasalunaka 'anil yatama. Qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum ya fa ikhwanukum. Paham ya, dadi asbab nuzul fa in wa kaluhum ya'sam wa in azalu ma lahum min amwalihim fa harajun, mongko iku repot. Terus jawabannya Allah, qul islahul lahum khair. Utawi kuwe islah. Islah itu di atas sholah ya, tidak sekedar sholah, islah. Islahun utawi ngapiki lagu maring yatama fi amwalihim. Ing dalem dunyane yatama bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Bitan miyatiha kawan ngundak-ngundakno amwal. Wa mudakhalatikum lan mlebu blusuk ya, artine akrab sira kabeh. Mudakhalah artine saling akrab, saling masuk rumah. Iku khairun luwe apik. Terus wa in tukhalituhum lamun nyampuri sira kabeh ing yatama. Tukhlitu nafaqatakum binafaqatihim. Iki aku ngaji terutama tarahno ning ngomong model Mustofa. Dadi iki ora niat nyindir wis ngomong tok lho. Nak kowe nyampur nafaqom ning nafaqoe cah yatim fa ikhwanukum mongko te cah yatim yo dulur. Fahum ikhwanukum fid din, cah yatim yo dulur fid din. Wa min sa'nil akhi lan iku setengah saking tingkai dulur ku ayu khalitu akho. Campur aduk urusan dunya. Falakum dzalik, itu boleh. Nah untung ndi? Lah nek untung-untungan niat mergawe wa wa ya alamul mufsida minal Allah kok sing nilai ndi sing niate ifsad. Artine mukhalatah sing diniati ben gasab islah ifsad minal muslih sanging wong sing diniat islah. Paham ya? Jadi misalnya ngeten karo mantu, contoh paling gampang, sampean duwe santri 10 wae, contoh sing gampang-gampang 10. Sing kere loro. Santri yatim bodoh. Riyen itu zaman sahabat itu bingung. Kalau saya ngrumat cah yatim sugih, nak mek donyane niku dosa, ya kulun amwal yatama. Gak mangan gak kuat. Padahal kamu menghindari total, misalnya cah umur 10 tahun kamu hindari, ah, gak melok-melok. Gak melok-melok jadi terlantar tenang. Karena semua orang gak ada yang bertanggung. Pak Mustafa, jadi intinya ikhtiar gak melok-melok itu mazhab sufi sing sesat. Termasuk tradisi Ki Jawa itu sesat kabeh menyangkut hal gitu. Senengane anggere bingung iku milah gak melok. Melok. Lu gak bener. Kok ngene, dadi kowe ngurus takmir moh gak melok-melok. Kok pengurus si A senengane proposal yang pejabat. Lah nek sisi tok senengane yo wong sugih. Sisi tok jaluk ning bis terus gak melok-melok. Itu tetep keliru. Mergo potensinya gak melok-melok itu udah ada potensi Islam. Gak ada kesempatan Islam. Enggak melok-melok emang. Kowe ra dadi pengurus anak yatim. Bener kira mangan cah yatim, tapi kowe kudu eling-eling. Yo ora Islam blas. Iki sing ra diterusno, carane mikir santri gak diterusno. Kowe ra melok yayasan yatim piatu, pancen gak mangan donyane blas. Tapi yo kowe kudu eling, kowe yo ora Islam blas. Kowe ora pengurus takmir masjid, pancen ora mangan tenan di masjid ora pengurus lah baru. Tapi ora melok bangun blas, ono tambahan blas. Mulane apa nggih jalan keluar? Iki cek urusan cah yatim, cek urusan masjid, cek urusan yayasan apa mawon nggih. Islahul lahum khair. Jadi penting niat kita itu islah. Terus saiki nak dunyane campur ya fa ikhwanukum, iku dulur. Ini tak ceritani Kang Fuad. Wonten kiai setengah sufi. Ini kisah nyata. Nah, disumbang wong sugih ditakok. Misale kula disumbang karo Romanto. Gus, niki kula aturaken kangge pondok 1 juta. Bingung kiai ini. Kiai kan yo butuh duit. Nak gue pondok resmi 1 juta tiga ada pengurus tiga ada pondok ini ya emang. Wong dia ora kerja jujur iki terus kalau mau ngaji ilmiah, jadi sampean salah paham urusan sampean. Pokoke aku cerita. Dipangan dhewe melok mangan itu berarti mangan apa? Wakaf ning pondok ya. Gak melok mangan yo ora kuat tenan, ndekne yo GR. Putarane pondok terus aku ya tanpa kiai pondok bubar tenan. Berarti kan jadi nggak bisa, dari nggak mukhalatoh tidak bisa hidup. Paham kan? Ya karena sampean ngukur ning Pangeran mawon. Pantes ya aku posisi kiai sampai duit 1 juta untuk biro terserah sampean. Yang penting sampean wani tanggung jawab. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Dadi sampean pedene piye? Ya nganggo ukuran al ismu ma haka fi nafsik, dosa iku seneng atimu gak enak. Nggak ukur misalnya sak Mustafa untuk sumbangan musola satu saya pantes piye sak Mustafa. Kiai ku ya kiai cilik, ini kiai cilik ku ya wong-wong narik aku cilik. Dadi ya diukur-ukur dhewe. Jadi ngemele ku piro diukur-ukur dhewe. Ora tau ditarik. Gratisan. Enggak, contoh paling gampang itu ngoten pondok. Lah iku ana kiai setengah sufi gak kali, Mas Bro. Tapi gara-gara ngakali kepengen bersih malah kurang ajar akhirnya. Ini sangat akhirnya kurang ajar, Mas. Ini. Pak Kaji Rumanto. Ngeten lho, Pak. Istilahnya ampun suka ana pondok, suka ana kula, terserah kula mungkin nggih pondok kula. Dia niku ben bebas nasar duit 1 juta. Lah, Pak Rumanto ora mau ngalim kepengin ngamal misalnya, wis niat ngamal, nggih pun kok nderekaken Pak Kiai. Lah dia terus malah nganggo sing 900 sampun mergo diakati. Mulane iki nggih pengalaman, nggih sampeyan nek niat nyumbang pondok. Gawe subhat mawon ben kiai, mboten, Mbah, pokoke kula roe nggih pondok. Ora nek niate dikekno aku mboten nggih pondok. Ben bingung dia, artinya karena bingung itu dia nak juga mboten kathah. Kathah. Jadi nak urusan ini Mustafa ya, jadi mulai riyen zaman sahabat, masalah-masalah kebaikan itu selalu butuh ijtihad. La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Kok cah yatim ngoten niku? Kemungkinannya nggih ngoten, cah yatim sekali suamian gak mangan donyane blas, tapi sing merubah eling-eling ya ora pahlawan blas. Ya, sampean rumah lumayan lah. Misalnya sampean mangan sithik-sithik bu rumah, akhirnya iso ngaji Quran, roh pendidikan, duwe visi-visi keislaman, di komitmen yang berjuang. Meskipun dengan rumah itu akhirnya kita yang mungkin tahu ngamuk, tahu salah paham, ya jenenge rumah. Kayak kulo kumpul jenengan mesti ada masa-masa salah paham, tapi jenenge kumpul paling gak kulo mulang ngaji sampai ngaji. Memang itu resiko, jadi antara memang nggak berteman tuh nggak resiko sama sekali, tapi ora masalah sama sekali kudu terus no pikiran ngono iku. Lagi iki saya nakalan tuh Ki Sufi, jadi gak melok-melok blas artinya. Dia ini gak mikir, timbang jadi pengurus masjid luar kabeh malah syubhat kabeh, terus gak usah pengurus-pengurusan. Dia ini ora diterusno, tapi sama ora amal-amalan, ada amal blas. Amalan kula nate iku, Mas, berjaman nate tanggal 3 Gus kancanan cawe wedok-wedok nakal. Kula jawab ngoten, kowe suudzon yo haram. Husnudzon berlebihan ku yo ora bodoh husnudzon. Tapi yang jelas cara fikih ngene tak kandhani. Napa, Gus? Amar ma'ruf nahi mungkar wajib. Kowe ora kenal BTS. Blas. Iku pancen ora cukup blas. Tapi kudu eling-eling kowe ora nahi mungkar blas. Lho, lho, iki ngaji ilmiah lho, tadi sampean ora perlu anut kula. Lho nggih potensinya kan ngoten. Ketika sampean malaikat takok Mustafa, "Mustafa, kowe tau gak dakwah ning Kota Baru?" "Mboten, Gusti, mboten nanti dakwah ning progres, kula kuwatir kecoba." Tapi yang perlu. Kuatir kecoba memang gak kecoba blas. Ono tapi kowe ya ora apa? Blas. Ono tambahane. Artinya ngeten, potensi orang yang dakwah di sana itu memang mungkin secara agama. Tapi yang ngono kecoba luwih mungkin. Ya sing adil, kowe adil kabeh. Lah kecoba nggih luwih mungkin. Terserah sampean, sing jelas cara Pangeran لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة, terus فتأخذون بالأصلح. Kamu ngambil sing أصلح لكم فيهما. Mohon bolak-balik kalau ngomong ya, jadi surat-surat Baqarah surat Madaniyah. Nah, Madaniyah nggih ruwet ngenten iki karo Manto. Mungkin surat Makiyah enak, mau hampir gak sirik di swarga kowe enak, mungkin surat Makiyah wis enak. Paham ya? Jadi ini termasuk pertanyaan menyangkut infak sepundi Kanjeng Nabi, menyangkut rumah cah yatim sepundi. Nak kula rumat kula wedi mangan dunyane, nak kula beno nggih kesio kesio. Balik kiai mau mulang santri, alasannya nanti santri ngene. Ya enten ora mulang blas. Tapi ketika mulang nggih ngoten niku potensi ini nggih sami mawon. Nah, sebenarnya jadi kiai pilih, misalnya ono sumbangan 5 juta untuk pondok. Kowe ora ngambil sumbangan iki ora mangan tenan. Ngambil istilah iku pondok piye cara sampean dadi kiai. Karo kantor kula kalau urun ya yatim sing jenengan. Sing kanggo pondok sing dia jelas. Mosa pondok ya paling gampang, contoh paling sering pondok. Kiai kalau nyumbang 5 juta di pondok, orang niku kiai, orang niku nggih pondok, sampean njupuk. Gak jupuk kira tenan. Wong kiai hidup kiai wis tinggi. Ah, ini gawe tamu tok. Ambek go kroni-kroni ini. Bener tuh, Mas. Lho, kayak iki termasuk ketunggale cah yatim barang iki tak cara fikih, cara usul fikih iki kias. Ini kan enggak kias. Ya kayak Ratu Brunei nyumbang 2 miliar, go Gus Dur apa go NU nih? Cara ijtihad bener di. Ditakoki, padha ora jelas ya, nek takoki kayak kiai nakal mau niat sufi karo akhirnya nakal mau. Niat sufi tapi nakal mau. Pak Kaji, ampun niku pondok Kaji. Muni kiai kula. Mungkin kula terserah kangge napa? Pondok. Niatnya kan apik, ben jelas. Eh, justru jelas malah nakal akhirnya terus. Nek dibagi tadi. Dibagi kan radio, sampai narik Bapak Amir ya dibagi 1 juta, terus ini 1 juta. Nek 500. Niki nggih Pak Kiai 50 soalnya. Lho ora, gitu terus. Terus selebihnya 750 niki ngajeng pondok paling. Lho, nek niku jelas, artosipun terus semong sugih mun ngalim apa berarti. Mas Rekbar nate ngaten niku ngaten. Oh nggih, malah enak nang dari kiai ini kurang ajar, kurang ajar kali. Biasanya kan langsung diparingi Pak, ini kan pondok wis ngoten. Ini nggak pondok. Iya. Iya, sing ngekeki wis ngalim. Nah, masalahnya jelas. Lah nek sing umume tiyang sugih, sing terutama juga-juga sing mboten nate nyantri kan. Pokoknya ngerti kan paling Nggih. Iya. Lah itu sini kan. Lho, nek karuan salam template mau 1.000 jelas gue ini nggih. Niki sing iki 100 juta di pondok. Aman mikirin. Hitung kebutuhan pondok tangan kan untuk mau juta, kebutuhan kiri 70. Mereka ngitung, tuku LGE kita, kiai itu tetap tarifnya apa itu? Kok kiai saya kan untuk sumbangan ke partai, istilahnya kan tetap nyumbang pondok 2 miliar. Wah, dhewe ditarik. Tarik, lah nek dene ngukur awake dhewe kebutuhane, sak aku gak pantas gak numpak BMW semua. Dianggap. Wah, akhirnya dianggar dhewe. Mulane akeh dijaga. Sumbang piro pondok tetep ae lek kirim mobil apik. Dianggar dhewe. Iku ora tak terduga. Tapi mulane dari Pangeran, nek ukuran ngono iku, Pangeran mau jujur, nek wis ngono iku urusane Allah. والله يعلم المفسد من المصلح, di sing niate ifsad, mukhalatoh sing dadekno ifsad. Jadi ini tidak harus masalah cah yatim ya, Romanto. Ini cara kiasi termasuk masukno kasus-kasus pondok. Paham ya, cara hukum kias kan ilahe sama, ilahe mukhalatoh. Paham ya? Jadi cara logika usul fikih ilate nggih ilat jamae, ilat sing ngumpulno antarane masalah iki masalah pondok, ilat sampe napa sama-sama mukhalatoh. Kalau pondok kan bahasa mukhalatoh, kiai bagian dari pondok itu, santri bagian dari pondok itu gitu. Entah mana hitung dhewe wae, nek 1 juta pantes sampean juga piro? Satu. 10% dari Eh, tak kok harus wis kiai pengalaman iki. Ya ndelok pondoke barang ya. Misale pondoke gede, ya pondok kan macam-macam. Misalnya santri ini 10, disumbang 1 juta itu satusan. Dan misalnya pondok gede, sembos, oke, waw, ya lamun sita minal muslimin. Walau saat tadi paham, jadi ayat-ayat Madaniyah itu tidak iso menghindari masalah-masalah mikir, paham kamu Mustafa? Jadi buatan sakit, jadi sirat ayat jimat itu iso, menjadi ayatul ahkam. Jadi ruwet. Belum ruwet ya ngaji, ra gelem ya wis bubar. Soalnya kan tetep kadung ruwet, Kang. Artinya ayat Madaniyah mun polemik ruwet, mun ijtihad. Walau sya'a mau kersa sapa apa la anatakum ini gawe angel sapa wa kum sira kabeh. Ai la ya ku alaikum. Sing gawe rupek sira apa alaikum ada sira kabeh bitahrimil mukhalatah lan harame mukhalatah. Inna wa satamna wa azizun. Waktu balik ngaten ana kiai ra santri. Zaman khalifah. Zaman khalifah Ahmad bin Hanbal sering disumbang khalifah. Kangge maslahatil muslimin. Itu bingung. Ahmad bin Hanbal saking sufi ini ditompo, tapi mboten tinggi blas. Ya ora dikane wong Islam. Sampai ketika beliau kapundhut kan kuwat khalifah sing dibalekno anake zaman putrane dibalekno teng rajane. Jadi Ahmad Hanbal kapundhut itu dibalekno teng raja. Paham, Kang Romanto? Ini mumpung kula cek urip. Kula nu kira-kira ning donya ora seneng urip suwe-suwe. Mumpung kula cek urip kula tak cerita. Di masalah ayat Madaniyah nggih. Jadi kok Ahmad tuh ceritani, kok sing ngaji ceritani. Iku pancen sensitif. Termasuk sing dadi tragedi ikhtilafi Abu Bakar kalian Sayyidah Fatimah. Niku masyhur tentara. Jadi wong wakaf ning Rasulillah, hibah ning Rasulillah, hal hiya hibatun li ahlihi aidan am hiya hibatun lil muslimin. Itu mulai ini jadi masalah. Kalau baleni, tiang memberi hadiah Rasulullah, sing kasus nyata ya, itu kan Rasulullah untuk hadiah tanah Khaybar, paham ya? Zaman Rasulullah sugeng itu dikai tanah Khaybar Fadak. Jadi kula sepurane Kang Romanto ya kabeh Mustafa Kang ini terlanjur ngaji ilmiah kula cerita, jadi itu salah paham. Nah, jadi kula rasa seneng cerita ilmiah, aku larang ya diobral. Ya tanah Khaybar mbek Fadak mah kanggone Rasulullah. Ketika Rasulullah kapundhut, wong Khaybar ambane sak kabupaten. Sak aset-aset. Ketika Rasulullah kapundhut, Sayyidah Fatimah nganggo hukum waris. Gak masuk teng tarikh, sampeyan mau teng Bukhari teng tarikh. Sehingga Khalifah Abu Bakar diparani, "Ya Abu Bakar, mana tirkahnya bapak saya?" Terus Abu Bakar nganggo logika tadi, apa yang diberikan Rasulullah itu atas nama beliau Rasulullah, pemimpin umat. Nah, ngono apa sing dikekno Rasulullah maslahatun lil muslimin. Ambek Khalif, ambek Abu Bakar kebijakan ini dianggap wakfun lil muslimin, sehingga gak dikekno Fatimah. Itu harta umum. Mana terkenal Fatimah nganti kapundhut ngeneng si Abu Bakar. Abu Bakar nganggap itu hak waris. Nah, cara Abu Bakar, cara Fatimah hak waris. Cara Abu Bakar boten. Apa yang diberikan Rasulullah atas nama maslahatil muslimin. Jadi iku mirip masalah pondok. Wong ngekeki kiai, cek bahak di sapa sing kapasitas juta sing ora diterangno kak Romanto, Romanto wis dolim terang. Jadi kan 250 man, Mbak. Iki sing umum-umum saja, misalnya presiden atau pejabat atau umat Islam makofno tanah nggo pondok. Iku niate jeglegere kiai iku sak duriyae apa iku dianggap penopang maslahatil muslimin? Kira-kira niat ora dianggap kiai itu elemen penopang maslahatil muslimin. Jadi sakjane jen rapat pondok kudu diwaris dzurriyah jane rapat. Lho ki karo mantu sampean mati-matian dukung Mbah Ukir apa dukung kiai sinten mawon. Wah, itu wis pilare agama zaman akhir. Tetep nganggo hitung-hitungan itu gitu loh. Artinya ada hitung-hitungan jemblegere beliau gitu. Artinya saksinya beliau dengan fungsi beliau kuat fungsinya. Karena kuat fungsinya, andekan tidak beliau pun kita mau nyumbang kalau itu sebagai pilar agama gitu ya. Jadi itu masalah sing dohir, masalah sing dohir sehingga iku akal-akal kiai dirawani nerangno Fatimah Mbak Aisyah. Ini kasus nyata Fatimah tukaran Abu Bakar mergo Fatimah jaluk hak tanah Khaybar ke Fatimah. Fatimah nganggo logika iku waris. Abu Bakar boten li maslahat muslimin sampai Abu Bakar riwayat hadis nahnu ma'asyiral anbiya la nuritsu ma tarakna sedaqatan. Abu Bakar duwe riwayat hadis Abamu riyen ya Fatimah nate ngendikan aku iki golongan nabi. Aku nak mati ra iso diwaris ma tarakna sedaqatun apa kabeh sing tak tinggal dadi sedekah. Terus kebijakan Abu Bakar bagus. Tanah Khaybar li maslahatil muslimin. Paham Romanto, jadi mulai riyen Kang Fatin, masalah-masalah ijtihadiyah itu riskan. Menang tenan Fatimah. Nanti Abu Bakar kapundhut nggih menang tenan. Kamu delok teng tarikh-tarikh, berarti ikhtilafatu Abu Bakar kalian Fatimah. Mulane ketika Abu Bakar dibaiat Ali yo mau teko. Menyeres mangkel Ali. Kasusnya kathah. Pancen repot, sampean jujur saya ingat, wong nyumbang langgar jenengan atas nama Mustafa apa langgar ini sebagai Imaduddin. Tetep langgar sebagai Imaduddin ya. Ben ono langgar. Ben ning desa Abangan ono langgar, ora kok ben ono Mustafa, ben ono langgar. Tapi tradisi niki NU koyo waris sawah nek sampean. Sehingga wong soleh sing luwih soleh timbangan wong anu berhak nek sampean. Apa lho? Ya, ora tau ora melo-melo. Soale ngono, hukum dadine ngono. Ya artinya ngoten niku wis tau terjadi zaman Abu Bakar kalian Fatimah, zaman Sayyidah Fatimah. Pak Mustafa kalau bolak-balik ngomong, jadi ukuran donya iku ora iso dari mikir ya. Jadi ngendikan Allah Taala hukum ini tak jawab kabeh la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Termasuk iso mikir mau nak ngrumat cah yatim memang resikone ana salah paham, ana mangan dunyane. Tapi ya kowe kudu mikir. Nak gak melok-melok blas ya ora tau islah blas iku kudu mbok pikir. Selama ini orang-orang sufi kan sepihak. Mau ora melok-melok urusan negara, mau ora melok-melok urusan masjid. Tapi ora terus nyumbang blas. Sampeyan madrasah mana saja nggih ngoten kok Fatih. Mbok kowe kecewa ambek ketuane, mbok kecewa ambek sistemnya, mbok kecewa ambek sistem jariah. Tapi dengan kamu kecewa, ya ora guru blas, ya ora mulang. Blas ana tambahane blase. Ya nak sak alime kula cek lumayan, gak mulang madrasah lah cek pengaruh, nyatane ana ngaji. Lah nak sak nyakang-nyakang gak di pengaruh, gak guru madrasah ya ora kiai blas. Gak apa-apa to Pak Ron Krapyak, sitok mluwayu ning hukum, sitok ning Pandanaran ning kudu kramate tembe santri ya. Gak masalah nggih. Lah nek ora pati keramat, mutung jebule ra di santri tenan ora dhewe ada. Iku artine apa? Kudu dipikir, maslahate piye kudu dipikir. Lah niku bareng Abu Bakar mutusno niku li maslahatil muslimin. Benih khilaf ajen mulai niku Mas Bro. Seorang orang yang anti Abu Bakar dianggap Abu Bakar anti dzurriyyah Rasul. Terus nglahirno Syiah. Mulane Syiah ku wong paling digedhik Abu Bakar. Mergo dianggap melukai hatine Sayyidah Fatimah. Paham ya? Wis masyhur sampean delok teng Bukhari, teng putih-putih. Teng ayatul miras iku. Teng tau teng dene ayatul miras iku teng dene Bukhari diterangno Inna Aisyah, Inna Fatimah sa'alat. Napa mirasaha min Abi Bakrin ini ku tanah Khaibar ambek Fadak. Iku kan kasusnya kayak ngeten iki. Abu Bakar melihat apa yang diberikan Rasulullah atas nama pemimpin umat dan itu artinya milik umat. Lan nak ditakoki real iki wow, saya iki kasus kiai dikeki dhuwit pejabat atau dikeki sing gedhe ora mantau iki aja sing 250 sing gedhe-gedhe. Sing tiange ngoten niku tok, misale yai niki kula Bupati Bantul atas nama Pemerintahan Bantul nyumbang jenengan 1 juta. Pantese kiai ini lho. Ya pantese diwaris anake apa ora jujur. Lho nak kiai terus dia anak alim standar mboten masalah ya, artosipun kan tetap sesuai sama dengan standar ini. Cuma riyen pun enten karo mantan masalah-masalah ngoten. Mungkin kapan-kapan kula didono teng Bukhari teng ngene tarik-tarik dadi masalah. Di sampean aja kaget Mustafa ya. Dadi keliru kiai-kiai pidato. Kita ini terbelakang, kita tidak zaman keemasan sahabat, tidak ada khilaf dari sahabat, ora khilaf. Wong Aisyah tau perang ambek Ali. Nggih mboten. Fatimah ambek Abu Bakar. Ali bin Muawiyah. Nggih mboten. Secara ilmiah kan mboten nate waqatil Jamal. Aisyah ambek Ali. Nggih mboten. Fatimah ambek Abu Bakar. Dadi biasa, ikhtilaf itu biasa. Ndak apa-apa. Sementing aja mbok rencanakno aja dadi mental ngono. Dianggap takdir. Lan Imam Syafi'i tau ditakoki. Khilaf sahabat itu orang arah jadi syariat. Kan gak mungkin ono syariat wong kon tukaran. Jadi gak iso sampean aku ya anut sahabat Rasulullah kan apik. Ada tukarane tetep ra apik. Jadi ra iso. Ra iso kowe misale kowe tukaran anut Ali Mbak Muawiyah. Kan betul saged sampean tukaran jare nerusno sunah sahabat. Termasuk sunah sahabat tukaran pun saged ta. Suwe-suwe ngeten sampean dikira kok ono sunah kiai iku. Lah kiai medhit, ya menurut menurut sunah medhit kok kiai ini. Lah kiai duwe duit. Wah, repot. Terus mulane Imam Syafi'i ngendikan kaulu sahabi lesa hujjatin. Dadi imam pertama yang berani punya usul fikih berani Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu saking kuwatine nggih kaidah kaulu sahabi lesa hujjatin. Dewe sahabat itu ora iso dadi hujjah. Kok kakuati antarane wong sing pro Fatimah dadi Syiah, muati Abu Bakar. Sing pro Abu Bakar ya ora ngurmati ye. Goyek itu tukang jaluk duit pikiran. Saat Imam Syafi'i gak kuat, wes gak hujah-hujahan bi qauli sahabi. Ya intinya kudu selektif, artinya tidak karuan anut sholat ya ape, anut sahabat deres Quran ya ape, anut tukaran ojo. Jadi intinya gua akhirnya urip itu begitu. Sama anut kiai kan sama tuh. Anut tahajud ya ape, anut ngalimi ape, anut ngwile, ape ora. Tadi kagak ape ora. Jadi artinya itu betul sakit kan Romanto dipukul rata itu betul sakit. Sampai Imam Syafi'i ngendikan qaulu sahabi laisa bihud jadi. Tapi ini masalah ilmiah, sensitif. Harus pun tidak bisa diterang wong awam ruwet. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wa wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Walau syaa Allahu la'anatakum innahu azizun hakim. Wala tankihu jane kasira kabeh al musyrikat ing wong musyrik. Ayil kafirat hatta yu'minna. Sehingga iman sapa musyrikat. Wala amatun mu'minatun utai amat sing mukminah khairun min musyrikatin. Luwe apik wong musyrik. Walau ajabatkum senajan to gawe ana kowe di jamaliha wa maliha. Wa hadza ta iki ku maksusun iku den taksis bi ghairil kitabiyat kan saliyane kafir kitabiyat fi ayatul musnad minal ladzina utul kitab. Wala tungki khulan aja nekahno sira kabeh al musyrikina wong musyrik hatta yu'min. Wala abdun yaktine utai budak mukminun khairun. Nabi itu tukaran. Cuma tukarane Nabi wa istihad. Terus teng hadis-hadis sahih ini kula cerita saya sahih sedanten dadi wonten-wonten sing mau. Zaman Nabi Muhammad Mi'raj itu termasuk engko cerita aku ketemu Nabi Adam. Dibeli tukaran mbek Nabi Musa jadi dengan Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad itu kadang ya lucu. Kok saged kanjeng Nabi iya. Musa itu jadi Nabi Musa ini cerita Rasulullah cerita dari hadis sahih artinya mboten akal-akalan hadis sahih kula jamin sahih. Nabi Adam tidak ya Adam. Jadi Nabi Musa itu putu cerdas. Ya Adam, antal ladzi akhrajtana minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara kowe wong akhire ra ning swarga. Jadi Nabi Musa cerdas. Dene dagang urip lara kabeh gara-gara dosa bapak kita. Lah artine urip ra nuruti istiadat kan ngoten ruwet kan. Jare Nabi Adam, aku sufi Nabi Adam, aku dosa. Aku ana dosa kabeh mesti takdir Allah sedurunge aku dadi. Jadi aku ono cek ora ono tetep dosa ku ono. Itu Nabi Adam terjawabane takdir. Dimulai riyen wonten karo mantu polemik ilmiah. Jadi cara logikane Nabi Musa, sebab kita ning donya gak ning swarga iku dosane sinten? Nabi Adam. Umpama Nabi Adam baik-baik saja di surga kan kita-kita ya di surga. Cara pikirannya Nabi Musa. Nggih, nah cara pikirannya apa ke? Ngono ngono iku, ngono kersane ngono urutane apa gawe. Dadi cara apa gampang mawon. Apa gawe kitab kan didamel mon kitab. Urutane dibuka, tapi tetep ae apa ngliwati urutan kesuwek mbok ceblok mbok rusak bar dinggo. Kaya wong gawe mobil, cek gawe napa mawon urutane tetep mobil digawe sono gunane. Tapi ana ya urutan kok rusak, kok olintek. Iku sing ra diroi Nabi Musa. Dadi sing diroi pangeran kan Adam tak gawe. Engko karena digawe manusa wahal khotok wa nisyan. Engko tobat meneh. Nek nek pikirane wong ra sing gawe kan ngoten Kang Romanto. Sampeyan misale roh kitab iki gak melu gawe, roh iku pokoke kudu apik terus. Nek apik terus ya aja nggo kan ngono. Padahal digawe kitab kok ben dinggo. Mobil digawe ben dinggo. Rohe sampeyan kan mobil kudu apik terus, LG iku kudu apik terus. Tapi apik terus kok ora keloni ning kemari. Akhirnya apik sing ra ono gunane. Lah padha Nabi Adam umpama ora metu ka swarga iku apik sing ora ono gunane. Lha kok ora gelem apik sing ora ono gunane kok ora gelem. Jadi lha iku Nabi Musa ora mikir nganti tok kono karo protes. Jadi kan ada cerita-cerita dialek ini. Nah dialek Ali Muawiyah malah cerdas malih. Jadi kan ngeten, ini kalau cerita ilmiah. Ammar sahabat Nabi, sahabat bagian melarat Ammar. Terus saya kira Pak Mustafa. Nah Nabi kadang yang lucu. Pas Ammar ngangkati, napa jenenge ngangkati botol, ketemu Nabi. Ngewangi Nabi bangun. Mar, napa kanjeng Nabi? Baru sih, suwe sampeyan dipateni alfiatul bagiyah. Taktuluka alfiatul bagiyah. Jadi Nabi kadang lucu. Baru dipateni kelompok sing lanjut. Wadah tiyang pasroan kerja bakti. Mar, taktuluka alfiatul bagiyah. Baru sampeyan dipateni kelompok sing lanjut. Kula maca teng Musnad Ahmad bin Hanbal. Mpun nggih Nabi ngendikan ning ngloyor ngoten wau. Nabi kadang nggih ngoten niku. Mpun nggih suwe-suwe ora ana apa-apa. Delalah. Ali bin Muawiyah perang. Ini kasih cerita. Cerita Amar malah balane Ali. Mati ning tentarane Muawiyah, di tangan tentarane Muawiyah. Sahabat eling cerita iku nek. Waduh, karuan Muawiyah sing keliru, karuan Amar sing mateni Amar disifati Nabi kelompok sing sesat. Berarti balane Muawiyah sadar. Meneh mek dhewe Nabi. Nah, ini kisah nyata ya. Terus dasar Ali tukang debat. Di mana nih Muawiyah? Yang Muawiyah, itu dari kok Kiai PKB, BP3, itu tukaran aku mati Kiai PKB tetap sering ketemu. Para nih Muawiyah, ya Muawiyah. Al-ana dzara fi anna fi'ati haqqun wa fi'ataka baghiyah. Wis saiki ketok kelompok iku hak kelompok baghiyah. Muawiyah ora bodoh limadha, kenapa? Li anna Amar min fi'ati wa taqtuluka fi'atu. Li anna Amar min fi'ati wa taqtuluhu fi'atuka. Amar kelompokku. Dipateni kelompok bakat kolar Rasul ya Amar taqtuluka al fi'atul baghiyah. Padahal Nabi ngendikan sing mateni Amar sing sesat. Muawiyah sahabat ora bodoh, Muawiyah kuwi kene Kanjeng Nabi. Nggih katibu Rasulillah. Jadi beliau itu orang baik, nate katibu Rasulillah di sekretarisnya nggih IP. IP barang Kanjeng Nabi untuk Habibah, untuk Ramlan. Jadi ya IP ya iku dulur. Jadi Muawiyah pinter kan, Pak? Jadi sapa sing mateni kelompok kutok ya gara-gara kowe perang-perang lu akhirnya Amar mati. Muga ora perang ora mati, artinya kowe muga terus anut aku apik ora ono perang ora ono mati. Dadi mau ada ning ngalah. Tapi dasar Ali terus Ali nggak ngendikan ngeten. Idzan qatala Rasulullah Hamzah. Nek logika iku mbok Rasulullah mateni Hamzah. Hamzah mati ya mergo bela Rasulullah nggih mboten. Dadi nek logika ngono mbok nggo Rasulullah mateni sinten? Hamzah. Idzan qatala Rasulullah Hamzah. Nek aku tak koyo kowe mbok nggo Rasulullah mateni apa? Hamzah. Mawiyah meneng ae. Iku artine bahasa istiadat iku rubah. Artinya rubah dia setengah-setengah bener Mawiyah. Mergo ora perang ya ora mati tenang. Tapi logika itu nak mbok gawe Rasulullah mateni sinten? Hamzah. Hamzah. Mulane sampeyan saiki ngene, nak bojo melarat ku salah bojomu, salah mertuamu. Tak cara aku salah mertua. Lah muga aku ora iso nafkah lilan, andene nek sugih gak kelaparan. Nganggo logika iku bener, Pak. Lho nyatane tenan. Ora salah. Dene ra mangan kok ora arek sugih. Masih tetep bojoku aku kene lan, arek sugih tetep mangan. Kenapa? Kulo dhe kanca carane mikir lho. Sesat tapi bener repot tenan, Mas. Salah sinten nak bojomu kelaparan salah apa, Mas? Salah sampean. Kok apik kok aku. Ora aku bener kancaku. Pembelaan. Enggak, bener kancaku. Umpama ora bilang nek wong melarat tetep kelaparan gitu. Dadi aku ora sebab cangkem. Lah ya untung ono hukum, ora ono hukum dunya urusan. Ora hukum kan jelas, wong lanang nanggung wong wedok. Tapi nak nuruti logika ngono ya Romanto, bojomu melarat ora mesti salah sampeyan. Mbok urut-urut sik. Oh, gara-gara bapake melarat mati masalah. Jadi paham ya, jadi riyen wonten debat ya sinten Nabi Musa mbek Nabi Adam, terus debat Muawiyah mbek Ali ke kuwadah debat-debat ngoten. Kemarin ya wonten. Jadi model-model kados Gus Dur, model stok Kiai Kotok ya wonten mawon. Ngaten kali wonten Kiai debat ya. Yai, jenengan niku kok amen dakwahi tiang-tiang nakal. Lah sampean malah dakwahi wong saleh tok, penak sampeyan. Dakwah nakalan. Wong saleh mbok dakwahi, aku dakwahi wong nakal. Takoki. Lah jenengan untuk sering untuk salam tempel, iya, salam tempel wong nakal niku ngemel teng terminal keng nyalon ben. Lah iku masalah. Repot. Artinya ngeten Romanto, dari segi logika dakwah, bener kiai sing dakwahi wong nakal iki, mergo objek dakwah pancen ning wong nakal. Tapi ning proses dakwah iku ya untuk salam templek, mangan bareng, macam-macam. Dan itu sebagian konyo wong ya konyo bete ayo repot. Nah, sing bener di masalah istihad itu masalah sing paling repot bener. Sing bener ya ikhlas sampai islah iku. Iku urusane pangeran wa wa ya alamul sida minah muslim. Sing iku wis pangeran iku wis gak iso diistihati mun ruwet. Walau ajabatkum wala tankum musyrikin hatta yu'minu wala abdu mu'minun khairu musyrik wala ajabakum ulaika yad'una ilan nar, mereka iku ngajak ning neraka wa mau yad'u ilal jannati wal maghfirati. Toh Allah iku ngajak ning menuju swarga lan maghfirah. Wa yubayyinu ayati linnas la'allahum yatafakkarun. Lan rangno sapa wong ngrep ayat Allah linnas la'allahum yatafakkarun.